Desa Maharani. Semoga sinarang silang campur sari. Dalu cintaku. Cinta? Piyayi kene iki do penasaran. Penasaran. Garwane Mas Dolang jare nderek nyanyi sing endi to garwane awakmu kenalan dhewe. Garwane Pak Jolang nggih. Nah, awak jenengan pengen pirsa Pak Bu. Awak tang griya bubuk, nggih. Kudune muni kula kok tak imbe 20. Aku ndak wis tak kandhani ya. Engko nek manggung sak panggung aja-aja cedhak-cedhak aku, beda aku legan ning kene legan. Wis to awakmu muni nek bojoku kok tak imbe 20. Ngene lho, wong ganteng karo elek nek sing dadi nek wis dadi bojone sing dienggo ya gak ndase kok. Lah apane? Padha-padha ndas to? Ati-ati. Masa ati ana ndase? Ora percaya. Minangka nderekke Bapak Sutikna. Nggih. Nggih, ingkang pundi nggih piyayine radi peteng, Nduk. Nggih radi peteng, Panci. Lah wong ning guri syuting kok lenggahe. Mboten soalé pun faktor U. Nggih. Iki Pak Sutikna wonten mrika. Nggih, wonten ngajeng nggih. Nah, sing wonten ngajeng niki saking PT 2 Kelinci. Oh, PT 2 Kelinci. Nggih. Ingkang teng tengah-tengah menika saking pundi? Nika saking Garam Bryodium Jawa Tengah. Oh, Garam. Ingkang wonten kiwa. Sisih kiwa? Ibu-ibu Alidayah. Lah niki mriki VIP niki napa niki? Ibu-ibu Bang Mekar. Bang Mekar. Lah sing teng-tengen menika? Olahraga malah. Ampun Pak, ampun repot-repot ngeten niki kula malah ewah dhewe. Pak Sutikna kok. Masak. Bagus nggih. Ganteng wong ditanggap kok. Nek ora ditanggap elek. Ya tetep bagus to. Nggih. Nggih, wonten pamundutan. Bayo. Wah, kemen lho, Pak. Rasinem gula 5 kilo. Ya bayo iki apa Apa? Apa kabeh iku? Darmono rokok jarum 2 pres. Halah iki apa kok ya? Jenengan klentu apa niki layang blonjo, Pak? Oh, ngisore nok ngisore. Nggih. Gubuk Asmara. Sumanding. Terus apa neh Anak goro angin. Ngisore meneh. Kasetian Jati. Terus ke Pujaning sih 10.8. Aku yakin iki nek ningali catetane nggih. Iki mosok sing ngersake Pak Tikno jajal Pak Tikno nek lagu Sumanding sing piye jajal. Jajal takonono, Pak, takonono. Aku kok penasaran aku. Alah, lho menika Bu Sutikna. Masyaallah Bu ngene lho, Nduk. Anggekku bojoku rak tak kongkon kaya Bu Sutikna, krim siang malam dinggo dhewe-dhewe. Lah nek iki dinggo bareng malah lorek ora karo-karuan. Lah ngopo kok lorek-lorek? Lah wong nganggone ora awor kok. Nggih, Bapak lagune sik Mas mire-mire iki penting kok. Anggekku tak pengen nggawa apa ta apa ngono kok iso. Kowe rene iki iso aku ngangel. Kono, Nduk. Kono, Nduk. Langsung kon mangan pawon. Kene monggo pinarak sepurane lho Bu nggih halah mbok tak sambi. Ya Allah bojone Darkim.
ngrasakno kaya sing nembe rawuh buke pinarak lenggah kanthi sekeca sinareng jolang campur sari sing dhisik nduk dipinangkani mergo pamundhutane Pak Sutikno. Nggih kula manut. Ya iki sing dhisik. Sumanding. Sumanding. Nggih. Engko ya didukung bersama Jack Wirawiri. Walah. Iki pokoke Wirawiri apa iki? Ya Wirana rene, Rono rene. Ora apa-apa nek wirawiri. Iya. Penting ora roet. Ya Allah Gusti. Mas. Alah. Genting aku. Iki engko aku nek mulai nek dadi lara piye? Ora apa-apa aku nek masang karpet aja ngene ah Mas. Aku marek keserimpet lho. Kok iso ngono get-geti wong ah. Asem sing nang omah apik iki cah. Sido apa ora? Umpama bojoku ngene ngono ketoke. Aja umpama go, aku gak suka. Tenan ngono lho. Alah tenan ku mbok kon ngewangi bayar BAM. Pancen iya. Ya. Mekarku iki ana 10 kok. Sembarangan. Minggu ngantek setu duwe kabel. Mas monggo pamundhutan mengko gati diaturi riyen nggih. Sinar sen bulan kekancaring
Bapak sinten? Bapak Sutikno. Bapak Sutikno nggih sampun katuran matur sembah nuwun nggih Bapak nggih mugi-mugi rezekinipun lancar. Ora lokak ning malah kebak. Amin. Nggih. Ugi anu Dek Ahmad. Dek anu nama akrabe menawa Dek Ahmad nggih. Ana aneh kok, Pak. Ya, Dek Ahmad, Dek Ridwan mbok jeneng saiki angil-angil lho, Nduk. Jenenge enak jenenge wong kuno-kuno. Nek wong kuno piye? Jarpan. Mesti ana sune kok biasane kok. Sugiono ngono kuwi. Terus nek umpama taun 75 ya Sutikno ngono kuwi. Kaya jenenge sampean ya Asu Jolang. Aja kok nek ulo aku gak keberatan. Macan ya gak keberatan. Nek asu keberatan aku. Lah kan jeneng jaman Dik Ben to, Pak. Tapi kan aja nganggo asu, ngerti asu apa ora? Ya iku Ahmad Sujolang ngono maksude. Ah ngono. Ya ngono to? Heeh, tasik bola. Oh mbirong kula ya? Iya. Matur suwun. Suwun. Sampun nggih. Nggih. Penyanyi angger gak katokan kok. Penyanyi gerokan kok mesti wis ketok apik-apik ora rugi ado-ado kanca para masyaallah. Bocah kok rupane kaya rempelas. Lah. Kowe nek ngloroi lai kowe elek lho ku ganteng. Ngarane aku nek kaya cok bakal. Ndek dhewe ya biasa ngono kok ya. Oh elik jenenge wong kene iki kalah rupa menang nasib kok. Iki nderekaken ingkang tembet Pak Lurah nggih nembe rawuh menika. Nggih. Mbah Lurah nggih. Oh, mulane kok nun sewu lho Mbah nggih. Mbae sing sunat nggih. Masyaallah Gusti. Nyuwun berkah Mbah Kakung sugeng dalu Mbah nggih. Nggih, niki Mbae Dik Ridwan. Masyaallah Mbae Dik Ridwan. Masa jenengan kaya nom-nomane Jokowi. Rahayu nyuwun pangestu kagem keng wayah nggih Bapak. Nggih, Mbah Asli nggih. Alhamdulillah bingung Bapak. Jenengan pripun Pak? Nggih, mboten sah dibaten. Kula niki sing riyen teng TV-TV dadi Kian Santang nggih. Kok diarani kaya Kian Santang aku ya. Bar. Lah iki mau kan pamundhutane Pak Tekno. Lah saiki kudune nenggo dawuh saka Mbah Kakunge Dik Ridwan. Iki nyuwun penyanyi sing dhisik mang pilih monggo. Sing 350 napa sing 200 napa sing digawani uyah gelem ngoten ya. Monggo sampean pilih. Mbah Kung milih sing pundi nika? Jiro lupat milih sing pundi? Pas ler. Oh alah. Mbah Kung nek ngendikan ya iso pas. Tak kira ngendikane apa kok kemresek ngono. Nggih sing pas lor niku mriko nggih. Mriko. Walah pilihane jeneng niku 350 niku. Iki nuruti ngendikane Mbah Kong yo. Wiwin Saraswati Jolang nyampur sari. Katon asri
suwun nganggur iki masamu 350 lho. Kok nembang mau? Nembang iki jenenge spot ngene iki. Spot iki biasanya mau Alah kali untuk tutup lho ki ape mergawe apa? Son ndi ae. Ing kene iki dipenakno karo Pak Tekno karo Ibu Jami Latut. Ibu Jami Latur Rahayu. Eri Rahayu ya. Ki nderekke donga apa kanggo sing sunat. Muga-muga Dik Ridwan ya didongake. Muga-muga Dik Ridwan Dadi bocah sing pinunjul. Amin sunat ki lara lho. Loh, sunat kok lara? Ora percaya saiki sunat nganggo sinar laser ceklitek langsung garing biyen. Sunat iki dipangku mbae. Sing mangku mbae. Dipangku mbae calake nggo tas gudi. Terus dirogoh ngene lho carane iki mbake mbae iki mbake mbae. Sing di mbae. Mbae iki. Oke, rogoh ngene mbae. Sing dirogoh sapa? Sing dirogoh ya nggone mbae. Alah cah iki malah suwenengen cah iki. Nek kon rogoh-rogoh iki suweneng ora karuan. Lah, kon calak biyen kok. Ora maksude iki calak lho apa deknen iku. Wong iki nek dirogoh deknen maneni kok. Oh, wani. Ora terus cewekeli terus disono Allahumma sholli ala Muhammad krek ngono ku tak kandhani. Pripun? Biyen urung ana obat kaya saiki. Biyen tak bocori. Takoki mbaene Dik Ridwan ra percaya. Bar disunat terus diwur-wuri es angu. Walah ngantek ora ketok sebar disunati terus kaya glepung tok ngono kae. Ayo. Biyen. Ayo. Terus nek mlaku ngene, aja ngidaki telek lho cung nek gondongen. Ngene. Biyen. Saiki ora Dik Ridwan gawane dokter sinar laser kres mantuk langsung seneng iso bal-balan. Biyen kok sunat iku hukume wajib. Nah, lah nalika semono Gusti Allah merintahke karo Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam supaya khitan lan sunat. Lho, iku supaya ngresi awake minangka muslim. Nah, iku yo kanggo selawase kok nduk sekali sunat. Iya, dienggo. Dienggo bolak-balik awakmu entek pira ngono. Dendek iki nyatane bapakku sunat meneh. Lah bapakmu kok iso sunat neh ki nyapa? Kandhani jenengan gak ero kan. Adikku kan yo sunat. Kan bentuke apik. Lah bapakku meri terus njaluk sunat meneh. Oh, calake mbiyen goblok kok nduk supite ora patek landhep napa. Iki pamundhutane jek ana pujaning sih. Terus apa meneh mau surate akeh. Aja kuwatir pokoke engko diparingi siji mbaka siji. Iki pamundhutane Pak Tekno iki tak ngarep-ngarepno kabeh nduk ya. Ana negara angin. Terus apa meneh iki? Bocah kok ya. Iki lho tulisane tak waca negara angin. Pujaning sih sumanding. Alah wong mataku kira kok iso. Iki lho, Pak. Lah iya tulisane ning kene. Terus apa ini 10 8 2 meter lho iki ape dienggo saka ta dienggo apa? Ya dhisik iki soalé pamundhutan sing mengko gati iki fardhu ain. Nah, dhisik ya. Katresnan sejati ya iso. Terus engko ana sapa iki mau? Makde Jamari ta sapa mau nyuwune sejuta cinta. Aduh kok ya ning kene roh nek sejuta cinta. Karangane Mas Jidul. Iki. Yuk monggo Mas. Jolang nyampur sari. Wah ngene iki cara dijak madak ngono kondian. Madak iki apa neh? Ngopeni uyah, Nduk. Ngene kok ngopeni uyah. Terus ambek gireti. Alah ngene iki nggo saiki ra usum gawe uyah wis ora nganggo gedebok digeret wis ra usum. Langsung dijerot ini ora usum digeret ngene ora usum. Ora nganggo digeret. Ora saiki wis ora. Gone wis modern. Oke. Yuk Mas, monggo. Wiwin Saraswati.